Saboyo Putra saking sasana busana kang lumapak wonten ing sasana pagelaran ragut candraning dening para kadang putra. Ditetrong masuk busana ka prajuritan kepelorot candraning Cinondra Kadya Daru. Kira rindu segala-gala-galanya gala-gala ku tiada terkira rindu segala-gala gala-galanya ku tiada terkira rindu segala-gala-galanya ku tiada terkira rindu segala-gala-galanya opa-opa onde-onde manut bapak ora kaya ngene senang lawe nglosone amoh yen ora kowe aku yo amoh lala hukum lala hukum Allah rindu gayamu ketika bercanda tawa lepas renyah ceria rindu gayamu ketika bermanja meluluhkan segenap jiwa. Ketika ku meraju ketika ku bersedih kini ku telah kembali padamu kasih setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya.
alam paira dening para kadang putra Hanitya Tronggo kang sami merasuk busana kaprajuritan kang katingal bagus rupanya cerdas terampil terginas sumber jajanan tegas semamak paluning mandis sesani gerindrung kadhe kemudiar busana nira yen sinondra kadya lintang panjerino iya Roko Samboyo Putra Ramanyo Rama Dira Prabu Celeng Srenggi katendaknya dening Eyang Celeng Srenggi orang sang pinanganten Dami Prabraja Klarasi Mandala pikantuk sumeneng jejuluk Dewi Sombalangit Eyang Celeng Srenggi panguwasa alas rupan Hui loh telah Roko Samboyo Putra Wonten katalemen tindak irung Eyang Celeng Srenggi kaderek dening Prabu Celeng Gembel mlebet wontenipun sajroning kono kang aran Wana Lirboyo Wana alas lir gedhe boyo kang aran Pekewuh alas kang jumudelake bebaya Pekewuh kang gedhe goro kang gedhe tapi kalau sakurana niki manalas sing kang sarta kalah wadaya koyo Eyang Celeng Srenggi Roko Samboyo Putra Sang Patih Sikranata baris nyawiji gumulung dampyak kumregut lambange lir pindha kang watak anggade kumalaring bendi soranya gumuruh Nurin nggih katuraken dhumateng para kadang sena budaya kakung dalah putri menika gambaraken dening para kadang putra ingkang gambaraken godhongipun pangcacipun 6 sak kembaran ingkang gambaraken prajurit saking Bantarangin prajipun Prabraja Klana Sewandana kang rikala semanten wontenaken arak-arakan saking kutha Bantarangin ingkang jemudul wonten ing kutha Raja Kediri ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kang sami nitih turangga kabegal dening Prabu Celeng Srenggi sak kembaran para bila kados betike prahipun kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos dipunanipun pagelaran kita saking paguyuban keluarga besar Raga Sambya Putra nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sambikala ing wasana para tantama Raga Sambya Putra lemaksana mageta ing baris beyak siap
Rangga Samboyo putra Rangga Samboyo putra Aceh pucuk eri mari basane kabeh panjaluk wis tak wujudne tak turuti syarat adatmu tak lampahi panjalukmu mong siji niate ati pengen pepujat karo sliramu Bandara Seloparan Bumi Mataram Anggonmu Mapak tresnoku Sinaksenan kira bejamu Nali tresnomu laraku Neng saiki kadanane Pancen beda tresno kebangga para tuwa bulan gede kandakno marang sirane bengi iki aku kangen sirane lintang panjang watakno marang sirane nangis ati iki eleng sirane uyungku kesandung wis ora mungkin bisa nyambung tak dilakno tak lalekno tak ikhlasno Rangga Samboyo putra tak kira nek lagu Asik-asik pucuk ari paribasane kabeh panjalukmu wis tak wujudne tak turuti syarat adatmu tak lampahi panjalukmu wong siji niate ati pengen mepujat karo sliramu Bandara Seloparan Bumi Mataram anggonmu mapak tresnoku sinaksen kira bejamu nali tresno lulanaku ning saiki kahanane pancen beda tresno kebangga mara tuwa bulan gede kandakno marang sirane bengi iki aku kangen sirane lintang panjang
kesandung wis ra mungkin bisa nyambung tak ilakno tak lalekno tak ikhlasno kula gede nadakno marang sirane bengi iki aku kangen sirane lintang panjer partakno marang sirane nangis ati iki eleng sirane uyuhku kesandung wis ra mungkin bisa nyambung tak ilakno tak lalekno tak ikhlasno tak ilakno tak lalekno tak ikhlasno. Antarané tulung agung lan kadiri
Kumricik swaraning banyu abotrupa swarane angin katung gumuruh yen cinandra kadya bledhek mangsa ketiga gawe grisik jalma gawe kagete para kadang putra ingkang tasih lenggah wonten ing sasana pagelaran Jawi ingkang sami nderekaken akhirnya para sang bapak ngadep kuku sing dupa kang kemelur kang gandanya mangambar-ngambar dupa watara sak sirane sang bos sigra minatur rasa malang nyaris kula mangantar-ngantar uripe mengendeng-endeng kuku sing bebasan sumundeling antariksa sumundeling kayangan handamal kagete para Jawata Agung wonten ing kayangan sandamel para dewa-dewi para aksara-aksari para widodara lan widodari ingkang sami tumurun wonten ing ngarsapada sigara hangarawi sumbering gara-gara geni trakah giri-giri gara-garane sang bapa amaminta maranugraning Gusti kang gawe pepesing kodrat sejatine ngrasa sak gondo sak rasa sak jiwa sak raga kales saking sak Piccolo.
Rapanyo Eyang Celeng Sregi Kaderek dening Prabu Celeng Gembel Reksa Panjalu Rangsang anggiring temanten dawe Prabu Jogloro Siwandono Mikantuk kusumaning ayu Dewi saka langit Iya. Awas. Loh. Roko Samboyo Putra On
Nuwun sewu kula nuwun sampurasun. Nuwun sewu kula nuwun sampurasun. Dumateng Eyang Celeng Srenggi. Ugi kadherek dening Prabu Celeng Gembel. Pungasa alas ruban tak suwun tak jaluk enggal tekam enggal jegar saking papan dunung moyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel. Eyang Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel mangko salah rupan tak jaluk tekamu Eyang. Hadir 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 dan hadirlah Eyang Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel tak jaluk tekamu enggal jengkar saking papan dunung moyang enggal jengkar saking papan dunung moyang Celeng Srenggi tak jaluk tekamu Raga Samboyo putra hadir dan hadirlah Prabu Celeng Gembel. Prabu Celeng Gembel tak suwun enggal jengkar saking papan dunungku tak jaluk tekamu Prabu. Oh, Raga Samboyo putra
Ya Raga Sabaya putra Eyang jeleng Sregi Prabu jeleng gembel. Ayo tek aja sampe luput eyang. Aja sampe luput eyang. Raga Sabaya putra Ngidul ngalor Lena pangendamu kelakon gawe bacaan sawadya balam
sampai angin gowo kabarmu yen kowe uga kangen aku celok jenengku ning jero ngimpimu brebes milih aku nalikane kowe pamit lunga mulih ora mesti nggon neruske laku langkahmu sinar bulan ngancani aku ing sepi wuku lintang titipan dong aku kanggo kowe sing nglukis tresnoku ora bisa turu nek ora mbok usap dhisik sirahku aku bakal setya nunggu sampai angin gowo kabarmu yen kowe uga kangen aku celok jenengku ning jero ngimpimu son poci dumateng pangeran kang lumater kita sami kaleso saking sambikala dina beno saking bela kasanian ingkang sampun aluri tinggalane leluhur kang suwarti mila monggo samete uri-uri maring lestari kabudaya raja Bunda Waryati engkang mandekan apa gunawan minangka sasapuhipun Raga Sambaya putra ingkang paringan asma paguyubane para kadang taruna Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kawula sak rombongan Raga Sambaya putra nindakake pakaryan manghibur para kadang pirsawan Duh Gusti ingkang maha murah ingkang tansah krasa paring bebungan kita tansah aja lali manambah nanging aja amung
sakwiyah-wiyah Raga Sambaya putra Raga Sambaya putra kalesa ing sambikala lirik mesa-mesa mesa mundut rokok goyang-guyu cus saja arep mundut lagu yeah. Raga Sambaya putra yen pinu akrawuhi ing malam prosesi kakung putri ageng busana kang edipeni para putri sami lenggah jejer katon ora ngapi yen sinawat toyo kontes
bidodari para priya langgake rada adoh sawetara otak-otik lirak-lirik mesam-mesem goyang-guyub saja arep-arep mundhut lagu ngene putih ya terhibur ora kaya ndek iki mbok tinggali pecah tanggapan ditinggali ya sik tak mbok gantine wingi sintane lega pojok dele ana muri mengameko sajake kaya ana sing diwedeni musik Rogo Sambaya Putra
nadyan atiku gelo raga sang Boyo Putra Raga Samboyo Putra Limore manaka ke bapak dalah ibu ingkang dahat satu kinurmatan boten wedal menika atur pasugatan ingkang angka 3 ingkang kamaraken medalipun Patih Pujangga Anom kang sinebut Bujang Ganong para mila kados betik prahipun ing mriki saking paguyuban keluarga besar Raga Samboyo Putra ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos titipunanipun pagelaran ayo kira bocah bagus. Timbang turu sore-sore sowan ana-ana raga
Ingkang mijil saking sasana busana punika kang nggambaraken Patih Pujangganom kang sinebut Bujangganom. Ingkang mijil saking sasana busana nggambaraken para senopati saking kutha Bantarangin. Utusanipun para Braja Kelana Sewandana raja kang sekti Mahabara Bir Budi Bawalaksana. Bebasan nedas pamakalune pandhe sisaning Barita. Oh. Wonten kata lupen tindak Patih Pujangganom kang sinebut Bujangganom kaderek dening Temenggung Anayuda tebih saking kutha Bantarangin. Tumuju wonten ing Praja Kedhiri saklo badhe nglamar kusumane kae jejuluk Dewi Saka Langit. Mbah Nyodeng Patih Bujangganom. Sami kaderek dening para patih. Para patih utusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana.
kaya ngono, kaya ngono. Samboyo Putra ayo ger persiapan
Oh, ah. Ah, oh. Iya. Oh, oh, ah. Yo. Awas. Iya. Yo. Hui. Ho ah. Oh. Yo. Eh. Oh. Oh ya. Awas. Oh. Oh. Oh ya. Loh, salah. Iya. Roko Samboyo Putro. Oh. Yo. Yo. Was.
ngono. Persiapan. No. Iya. Wow. Ayo ngono. Hui. Iya, awas. Kebacut bal domongi wis bolak-balik kok Bel dadi tulungi bol. Masukmu piye wi kok ngombe es kok dhewe mah. Ngono. Oh iya iki. Bel. Kowe ngomong ta? Ora ngono. Mang wis meling lho, Bu. Piye neh? Hati-hati ngoceblok malah wing glundung. Ora, sing karo dhewe, ora nek dijogo nek pinggir ngono lho. Iya, maklum. Saiki ade juga pinggir. Iya, juga nang pinggir. Ya ora maedo lho, Bul. Tangane genek remene sepeda motor kono enek. Astagfirullahaladzim. Tapi gak apa-apa, Bul. Ora. Tak elene gelem ora? Apa? Jare enek sing ngomong denane Srijoyo kayak ceblok kok tak kei 50-nya. Lah ki bukti ki ngomongi aku wisan kok Gelem nyeblak ditambahi, Bro. Selawe malahan. Ayo Pak, jajalne. Ayo Mas pada geger. Alon-alon bapak yang ngelakon jeremet-jeremet patone selamat ger. Ayo tepuk tangannya mana? Wow. Allah kala yang ngono. Wis moro. Yen tadi cikerak kok Ayo. Iki apa to bol kok rame iki apa to kan? Sik. Apa rame iki apa kan? Aku dulu dhewe. Ibuke klambine ireng sing wajahe wabang ki lho. Oh, duduk ngono. Sing ngarep ke duduk. Heeh. Lah, sing duduk lungguh. Ya. Dan Lho, maksudnya piye? Wong bakul kok ndodok lha yo gak payu dagangane kok. Ya engko lha iki aku yo bingung to Pak Lari. Tak tamatne kok lambene. ngomong. Ya ora paham Ya wis dihimboe bol sing ngarep kon duduk. Yo. Sing asem pinarak, sing buri. Adet, mulih iso. Mulih. Nek gak ketok monggo mulih gak apa-apa. Sepenting wis parkir ngono lho, Bol ya. Oke to, Pan. Oke. Wis, Bol. Pon ketinggal, Bu. Sampun. Wah, buah. Otote kok mesti. Wah. Dot rasa ngomong tenan ngono. Raine mek abang ya lek muni. Dhisik dadi supportere Poli. Yo ngono kuwi. Bengok-bengok supportere Poli. Ayo Cak Ateng. Ayo gel. Keripik gedang keripik telo sak iki edang ning katoning Padharata. Persiapan. On. Ayo ngono. Biar ngerusu-ngerusu itu bol. Aku yo. Iya. Laga iki aku pentas dikowenyi wong-wong. Sing kono ngomong ibu-ibu sing ngarep dulu apa lungguh sing gurih gak ketok. Terus. Bareng diawiti cah cilik kok kemliwer iki lho. Niki anake sapa to? Omong ngono aja leh kemliwer. Dik kenane ki main ning ndi bol? Main ning ndi, Bu? Oh, Ngawi. Main ning Ngawi. Terus? Aku ngedekne sanggar pupuk belajar baik. Ya, terus. Aku malah pimpin iso ngedang-dang wong mlaku piye to. Aku main ning Ngawi karo Kabul. Iya, wong loro ya. Wayahe atraksi. Lah kok enek bocah cilik mak truntul langsung dadi, Bu. Saestu niku. Le aja wirawiri le ya. Nak dadi iki kok njajal gembok imbokmu ngono lho. Enek iso likit to.
Kin, anakmu lho Kin wirawiri lho. Wes. Anak Solikin. Wis Bago. Wis, nyuwun sewu nggih, kan sing gadah yoga dijaga tenanan Bu. Nak wayahe ngemi ya dimiki, nak wayahe gendong ya digendong. Apa ya atus ya ditusi. Aja sampe Bu. diculne. Ah ya. Nyatane sing ndek kene bocah cilik-cilik tapi lanang-lanang lho, Bu. Iki ta? Bocah cilik sampe tuwek gak kena disapeh Bu nek lanangi. Kena. Nyatane ya ngwecit terus. Lah kowe sampe tuwek yo pakai klejing to. Oh iya iya. Iya. Iya iya. Dane untune tak mak gayel. Angel nek larang iki angel. Iya. Ayo persiapan. On. Iya. Oh. Dadalah. Oh. Iya. Epo, apakmu nih bar mencolotku ya ndang golek sesak. Jarake dikira-kira lah kowe ngerol kei siletmu lho. Astagfirullahaladzim. Lah aku keblek kentut mumpung enek sing ngambu tak pasne ning pon. Tapi emang konsepmu kleru, Bu. Lah piye? Kudune sing rono iki kan dhisik. Lah iya sing loro dhisik. Kene sing rono. Kowe napa kok dhisik? Lah nyampe mek ngenteni ngene tok. Lah kula pemanasan berkat Manasan opo? Pendak-pendak ngono ae nangis. Bae ngamuk amat to. Lah kene halu piye Halo, halo ki bayangne. Bayangne sebenarnya. Iya bayangne yo. Iya halo. Ayo. On. Oh. Balik posisi, balik. Ayo balik. Bel gak apa-apa ya persiapan tuh, Bel. Lah, hui, dah, on. Panggah kleru no jare sing loro kon dhisik. Kok panggah kleru? Astagfirullah. Ya iki Jangan salah. jadi tuwek kowe ngejak mural tumpuk telu. Peto, aku tak jujur ya gak mrido. Piye. Kok di ngadil angel. Piye gua? Wah iya iki lah. Wis ganti liyane bro gak apa-apa. Anu, Lah, sik peparin ki kok nyapa ki mau. Yo iki mengki aku yo ngeman. Kok jaga caca. tak golek nih. Wis Aku ngeman kancaku tak kok nduduk ning kene ngingeti wong gendeng berjalan lah ngono lah. Ben happy. Piye Pak Teng? Oke, 1 2 3 akeh. akeh. Oh iya, siji loro telu akeh. Iya. Wis. Wis lungguh tok. Wis lungguh ae. Boyoke aman gak ngono iki, boyoke aman gak parin pi. Boyoke aman. Kok basa go? Oh iya. Bisa go. Ora samare kabel nek terus nyang ngarep ngono lho. Bel, lek golek kek sing atas iki lan turu Bel. Tak tindi dodok kok lho. Lah mengko tak kei gayor ning kono. Ya aku nyamper kok. Lek kayak gaya aku nyamper. Ya kabotan nek gayer kabotan kok. On Atoh yo. Daur bae. Wes Bel. Kurang piye-piye. Lah weh, Ebol. Meneng ae lho. Lah awakmu gak halu kok Awakmu yo halu sik dibayangne sik kok Tak aku sik ngono ae. Ya wis ben pupuk sik. Iya. Awitono kok awitono iya. Awitono. Lah, nek parek nanti iki. Oh iya. Loro ya arek. Areke loro ya arek. Oh. Weh. Ayo. Iya. Loh. Oh telu. Ayo papa, kita kas po. Papak di papak. Ayo papak. Oh, kalah telu yo gampang kok. Wes engkek papat iki. Lho. Atrimo 1 2 3 aku wis kekecilen. Iya. Langsung 5 Pak.
ya. 5 ya ya. Kadung penonton wong welahing sekaring bawana langgeng tunggal guru. Piye masuk piye kok japani? Ben Bentuk. japani kowe. Donga Tadi sik. kowe katamu nang kene selakram. Wes saya persiapan. On. Selomang selumun selamat. Sing munggah selamat, sing ning isor ya selamat. Rada buduk. Aja dhuwur-dhuwur. Ah, ngono. Diselang sik, jajahe sing kedhuwuran rada buduk. Wes, persiapan. Ayo tepuk tangannya mana? Rogo Samboyo Putra. On. Allah. Piye Bu masuk piye? Masuk piye? Bagi jane towek. Lah sing ngomong akar nyoloti kuwi ya sapa aku ya ora. Iman-iman wong sujud gak ndang sami Allahu liman hamidah. Nah ngono ya. Mencolot 5 nang ngono. Ya wis 5 ya 5 ya. Ayo. Wis Pak Rin rasa golek sing gak enak Pak Rin. Ayo. Ayo. 1 2 3 4 5 5 tenan nggih 5 apa 6? 6 ayo 6. Dipaske. Ayo Bu diserang Bu sing rada kedhuwuran kan mudhuk. Mudhuk ya. Lepas no. Persiapan. On. Iya. Oh. Posisi. Jarake iki nek ceblok nang isor rodok rene didik, rodok kulon didik. Heeh, ya. Wes, ayo persiapan. Iya lo. Wow. Ora teko no Bu. Lha kok tekomu mau papat tok kok 5 gak teko wis ayo. Lampahnya dening patih pucuk wanom kang sinebut Bujanggana. Kadherek dening Prabraja Kelana Simandana kang sami mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wana Nirbaya. Wana kang aran Alas Lir Gedhe Baya kang aran Pekemuk.